Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Dumateng para kadang pamirsa kereweng aji ingkang kinurmatan dalah para kaum mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati Gusti Allah taala. Monggo kita lajengaken pangaji-aji kula dumateng Quran menika. Ing saat punika melebet serat nomor kalih inggih punika serat Al-Baqarah ayatipun ayat 267 dumugi ayat 270 kalih. Dumateng para kadang pamirsa ingkang ing sapunika nandhang gerah, mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring tamba paring usada saged seger kuwarasan kados wingi uni. Dumateng para kadang ingkang ing sapunika nandhang masalah ingkang berat, masalah ingkang rumit, mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring solusinipun ingkang saenipun. Ugi dumateng para kadang pamirsa ingkang ing sapunika tanggap warsa mugi-mugi Gusti Allah taala paring yuswa ingkang panjang, yuswa ingkang barokah, yuswa ingkang manfaat, seger kuwarasan. Dhateng para pamirsa ingkang sampun kersa paring subscribe, paring atensi tuwin koreksinipun dumateng Kreweng Aji channel menika, kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Dumateng para kadang dalah kula panjenengan sedaya, mugi-mugi Gusti Allah taala tansah paring seger kuwarasan ayem tentrem kaslamet dhateng kula lan panjenengan sedaya. Mugi-mugi Gusti Allah taala tansah paring gampang lan gampil gangsar lancar kuwatamet anggen kula lan panjenengan sedaya nyambut damel pados rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang kuwatah melimpah-limpah kenging damel umrah dhateng Mekah Al-Mukarramah. Ugi mugi-mugi Gusti Allah taala tansah paring pangayoman dhateng kula lan panjenengan sedaya saking godha rencananipun setan lan iblis, saking sedaya fitnahipun Dajjal Ya'juj saha Ma'juj, saking sedaya bebaya. Mugi-mugi bebaya ingkang sampun tumiba linebura dening Gusti Allah taala, dene bebaya ingkang dereng tumiba tinolaka maring Gusti Allah taala. Monggo kita lanjutaken malih kajian kula panjenengan sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu anfiqu min thayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ard wala tayammamul khabisha minhu tunfiquna walastum bi akhidihi illa an tughmidu fihi wa'lamu anna Allaha ghaniyyun hamid. Asyaitonu ya'idukumul
faqra wa yamurukum bil fahsya wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad udiya khairan katsira wa ma yadhakkaru illa ulul albab wa ma anfa'tum min nafaqatin aw nadartum min nad'rin fa innallaha ya'lamu wa ma lil zalimina min ansor in tubdu sadaqati fa ni'ma wa in tuhfuha wa tu'tuha fuqara'a fa huwa khairul lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir laisa 'alaika hudahum walakinnallaha yahdi man yasha wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum wa ma tunfiquna illa ba'tigha'a wajhillah wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaikum wa antum la tudlamun Shadaqallahul adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha asih ingkang maha murah. Para kang padha angestu padha ameweana tuwuh saking kawelasan barang kang becik saka olehira nyambut gawe lan barang kang ingsun wetokake saka ing bumi tumrap marang sira lan aja padha niat amewehake barang mau kang ala kang sarta sira dhewe emoh angalap kajaba manawa pangalapira kalawan anutupi pandeleng lan padha weruha menawa Gusti Allah iku sugih pinuji. Setan iku amedhekake sira ing kamlaratan sarta angajani sira supaya cethil. Lah Gusti Allah iku anyagahi sira pangapura saka ing panjenengane tuwin lubering paparing lan Gusti Allah iku jembar paparinge ngudaneni panjenengane aparing kawicaksanan marang sapa kang dadi paparinge
lan sapa sing kapengin kawicaksanan iku temen kaparingan kabecikan akeh lan ora ana kang angelingi kajaba kang padha genep akale lan pameweh apa kang sira wewehake utawa nadar apa kang sira nadarake sayekti iku Gusti Allah angudaneni lan para kang atindak dudu ora bakal ana kang padha mitulungi manawa sira padha awedana kalawan ngeblak iku iya becik lan manawa sira sidhem serta sira wenehake marang para wong melarat lah iku luwih becik tumrape sira lan iki bakal angilangake setengah saking panggawenira kang ala lan Gusti Allah iku waspada barang kang padha sira lakoni ora kajibahake marang sira prakara kalakone padha miturut dalan kang bener ananging Gusti Allah kang nuntun sapa sing dadi keparenge lan barang becik apa bae kang padha sira wenehake iku pikolehe ya tumrap marang awakira lan ora liya anggonira lan ora liya anggonira padha mewehake iku kajaba angupaya keparenging Gusti Allah Ta'ala lan barang becik apa bae kang padha sira wewehake lilirune genep bakal diparingake marang sira lan sira ora bakal kataman tindak dudu maha leres Gusti Allah Ta'ala saha dawuh-dawuhipun katerangan wonten ing ayat 268 tembung fahsya ing mriki ateges cetil utawi komit sami kaliyan tembung bakhil katerangan salajengipun malih wonten ing serat 270 setunggal ngatingalaken lampah kaloman utawi dedana kaliyan ngeblak punika beda sanget kaliyan dedana ingkang kaliyan mengku pamrih supados tiningalan ing tiyang utawi pamer utawi riya mirsanono ayat 260 sekawan dedana kaliyan ngeblak punika tegesipun nyukani dana kangge pakaryan ingkang migunani dhateng tiyang kathah utawi kangge kaperluan rumeksa ing umat utawi kangge anggayuh karaharjaning umat utawi tiyang kathah piwulangipun kitab Injil wonten ing kitab Matius pasal 6 ayat 1 dumugi ayat 50 punika menggah ing sajatos-jatosipun kirang sampurna jalaran kitab Injil namung migatosaken sanget dhateng dedana sideman inggih punika
dedananipun tiyang satunggal sarta babar pisan boten nyebutaken prakawis ngempalaken arta dana kangge pakaryan ingkang murakapi ing tiyang kathah tuwin kangge kaparluanipun ada-ada ingkang tinata ingkang gadah sedya badhe mitulungi tiyang ingkang kakirangan mongko tanpa punika tangeh umat saged kiyat piwulangipun Quran suci sakalangkung sampurna awit manawi mengeti ewah gingsiripun kawontenanipun babrayaning manungsa tuwin andhawuhaken dedana ingkang ngeblak utawi kangge umum lan dedana sesideman inggih punika dedananipun tiyang satunggal kanthi nyebutaken bilih dana umum punika angka setunggal awit punika ingkang langkung wigatos katerangan candhakipun inggih menika katerangan wonten ing ayat 270 mbok menawi ingkang dipun kersakaken dening ayat punika bab prakawis wekdal ingkang kados pundi dana umum perlu dipun wontenaken wiwitaning dawuhipun ayat punika wigatos dawuh anggatosaken dhateng rekaos ingkang dipun sandhang dening para kaum muslimin ingkang kapeksa nglawan mengsahipun karana rumeksa gesangipun punika nedahaken bilih anggenipun para kaum muslimin lumawan perang punika boten karana badhe nglebetaken titiyang kafir dhateng kalanganipun agami Islam jalaran sampun kadhawuhaken kanthi terang kanthi cetha menawi makaten kala wau sanes pandamelipun Kanjeng Nabi Suci Muhammad sallallahu alaihi wasallam dene anggenipun para kaum muslimin kadhawuhan ngempalaken dana punika mulih para kaum muslimin tansah samekta nadahi panempuhing mengsah karana ambelane golonganipun inggih punika kangge rumeksa umat Islam dados anggenipun sami amedalaken arta kala wau sarana karana mamprih kaparenging Gusti Allah taala awit saking punika tumanja wonten ing marganing yekti ing wekasanipun dawuh para kaum muslimin kaparengan janji bilih pandamelipun pangorbanan kala wau sedaya badhe wonten ganjaranipun dados dana umum punika kedah katujukaken kangge maksud karahayaning umat utawi kangge anjunjung kamanungsan umumipun riwayat hadis-hadis ingkang kasebataken dening para mufasir gegayutan kalian ayat punika nedahaken bilih dananipun kaum muslimin punika boten namung katanjakaken kangge mamrih kawilujenganipun sasamining tiyang Islam kemawon nanging
ugi kangge mitulungi titiyang musyrik punapa sarta anedahaken bilih agami Islam punika boten maringaken manawi jalaran beda agaminipun lajeng dados pepalang nyukani donya dhateng tiyang ingkang pancenipun pantes nampi dedana kala wau. Para kaum muslimin wal muslimat ingkang dipun rahmati Gusti Allah taala saha para pamirsa Kreweng Aji Channel ingkang kinurmatan, makaten kala wau pangaji-aji kula panjenengan sedaya dhateng dawuh-dawuh ing Quran suci menika mugi-mugi menika sedaya saged ngiyataken iman tuwin takwa kula panjenengan sedaya dhateng Gusti Allah taala lan ugi saged ngiyataken ilmu tuwin amal kabecikan kula panjenengan sedaya. Nyuwun pangapunten sedaya kekeliruan kula. Billahi taufik wal hidayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.